Oh. Pranyoto kowe pempengan banget. Aku mbok srimpung tanganku mbok bondo. Mbok geret mbok lebuake ning jero roto ludak. Aku kompas lembus tok. Kowe pranyoto wong kang prigel, wong kang asis. Iya nyuwun pangapunten Raden. Yo aku percaya marang kowe nek ana lho. Nanging iki jarene ora perang kok mandhet-mandhet ning tengah alas iki napa iki? Muni Raden kawula badhe mendhet simpenan kula. Kowe ning kene ana simpenan? Ayo perek. Menika simpenan kula menika mboten jamuan nanging menika dedamel imut damelipun Raden Arjuna ingkang kula simpen wonten inggil menika. Tenggul. Inggih wonten gambaripun mayit. Wah to. Iya ya ana gambare mayit kene tenggul. Ranwalos ana pocong. Wis gedhe terus nyabut. Inggih menika Raden menika gamanipun Raden Arjuna. Monggo Raden kula aturi mendhet gaman wonten pucuk ing Ranwalas menika Raden. Terus to aku ki lak bendaramu, aku ki bosmu ning kene iki. Kok ngungkan kon iki piye to jawabmu? Kowe kira jawabmu ki piye? Pilih perang apa pilih menek? Wis pilih menek. Yo, banyak dadi wong kalah ngene yo. Tak unggane. Kawan kang maneka warna sing tak durung tak ngerteni. Sak suwe iki. Ning kono ana panah kang bidore kuwi mau ulang mangga. Kuwi apa? Menika pun Pasopati. Ana meneh panah kang bidore Garuda. Menika pun Garuda dari Raden. Kuwi lha dalan. Ana meneh pusaka kang pamores gon muncak ki apa? Inggih menika pun Kyai Tulang Geni Raden. Kowe lha yen pancen kaya ngono, kowe nggawa kabeh gawane Arjuna. Saka endi? Kowe nyolong saka Arjuna ya? Mboten Raden, menika taun nampi saking Raden Arjuna. Kapan? Nalika Raden Arjuna menika kawon ing Dadu. Sadenipun kangge penepet ing Kamyaka kala dipun paringi pusaka menika supados dipun simpen. Pramila menika simpen wonten lebetaken wonten ing sakminggiling Ranwalas supados boten ngawisarani Raden. Yo. Yen ngono kabeh mau gegamane Arjuna ya. Muni nggih Raden. Kowe lha dalah. Bareng kowe ngomong Arjuna gegawang-gawang. Putu Arjuna, Arjuna. Kowe saiki ning ndi yo, nggih? Tak SMS tak BBM ora tau jawab ning ndi kowe. Oh, yen ono kanan to ngene iki ono Arjuna wis beres kabeh ku Arjuna. Kowe ning ndi Arjuna? Oh, duka sampun. Nuwuh dumateng Raden Arjuna sak menika asih sugeng asih kesang. Kok ngerti yen tok isih sugeng iki piye? Inggih menika Raden Arjuna menika sak menika lambe lenggah wonten pucuking Gunung Sapejagung. Pucuking Gunung Sapejagung ini di papane ndi? Inggih celak wonten Dusun Adwara. Kowe kok bingung ki aku to? Gunung Sapejagung cedhake desa Adwara piye jawane? Duh Kanjeng Hyang napa supen kula menika punapa? Arep putu